liyane yen wong susah malah dikusah, lagi menak merono mrene sarwa enak, lagi susah merono mrene sarwa salah. Banyak uang gak tau sembahyang, malah asyik nunggu kursi goyang. Beto maneh yen lagi melarat, sregep sholat mergo mikirne akhirat. Sugih kondo omahe wae dijaga, sayange banjur lali marang agama, ora tau ngamal malah nyong-nyong. Sok yen mati pondok gak digawa. Yen wong larat paripasan mangan telat, jarang ngamal nanging sholat ora kendang. Saben bengi anak bojo dijak ngaji, mesti mergo manut tuntunane Kanjeng Nabi. Mergo manut tuntunane Kanjeng Nabi. Sholatullah, salamullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Sholatullah, salamullah ala Yasir Habibillah. Tawassalam bismillah, bismillah wa bil hadi Rasulillah. Wa kulli mujahidinillah bi ahlil badri ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Malah digusah, lagi enak merono mrene sarwa enak, lagi susah merono mrene sarwa salah. Banyak uang gak tau sembahyang, malah asyik tengah bersih goyang. Beto maneh yen lagi melarat, sregep sholat mergo mikirne akhirat. Pondok omahe wae dijaga, sayange banjur lali marang agama, ora tau mang-mang nyong-nyong. Sok yen mati pondok gak digawa. Yen wong larat paripasan mangan telat, jarang ngamal nanging sholat ora kendang. Saben bengi anak bojo dijak ngaji, mesti mergo manut tuntunane Kanjeng Nabi. Mergo manut tuntunane Kanjeng Nabi. Sholatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Sholatullah, salamullah wa bil hadi
wakil limunya dinilinglah bi ahlil badari ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad.